Sinden cilik dalang Cahyo Kun tadi lucu pintar. Idam Sari njajal mergo rong goyang iki mau. Entuke wis semono mosok ora goyang ayo. Idam Sari ya. Satu lagi. Gelem ora? Idam Sari. Ora apa-apa to. Anggarane cukup to nyanyi Idam Sari? Cukup. Oh, cukup ya. Aku seneng musuh cah cilik bintang tamu cah cilik-cilik ngene lho aku seneng. Mergo lek ngene iki bahaya sok-sok malan ya. Nggih, nggih. Nggih, ya. Dibawani napa? Dibawani. Bawani, ya. Oh, nggih. Ketoke kok kaya repot nek dhuwit to nduk sampean. Boten. Mboten. Ya wis. Niku. Duwang ayu pepujening ati kaya ngene wong nandang asmara apa tuh awakku 15. dewe Ngenes nduk. Anake tukang plitur. Duh dewa Jawa Tegung walas sono mring wak mami besok kapan katekan jejer lan wong bagus. Kuwi lho gegem iki jan kuwenceng. Blas ra keter ya. Ben gak ilang kok. Oh iya, nggih. Iki bahaya gede sithik mesti maneni karo wong lanang iki. Wis anake sapa iki Mbak Rini ayo. Diupamaknona godho tanpa prau sasat sarah ing Jolotri ngidam saringas Tak koreksi ora nesu to. boten Sing kere dhewe sing bener Nyidam Sari Asmara, mboten Ngasmara. Nggih. Ya balik 200. Ayo. Wo mleruk langsung mripate mak pluwirok ngono. Ora. Sofi COD ora senengane. Nggih. ongkean kula pripun? Wah! Mosok lek mau ngajari ngono Mbak Rini. Tadine sar ngongkek. Ayo, aduh. Lah nek kula kalih Bu Kesi saya pundi? Sae jenengan. Apa ngongkekane ku jenengan. Bukesi lekas arep ngongkek wis ngentut sik kok. Jos jenengane ngono. Malih kula malih bingung ayo. Ayo malih sabar aku malian ayo. Ngono kuwi nggih. Ya, tapi sak langgame. Ning kol pas dandut joget lho, soft. Nggih. Joget ya. Nggih, cepet. Ayo, nggih. Ya. Buka celuk, yo. Naliko nira ing
Tambahke, Nduk. seriosa. Senange mlaku. Nyapa ngangge ngono kere dhewe? Tinggal guyon. Wah. Bocah semono kaya mbanyol. Balenono kere dhewe jajal piye? Napas kula dereng kuat. Napas. Oh iya, ngono. Piye mau guyonmu mau? Nano kere dhewe piye? Alikane. Hah?